Kau sayang, kau tekel yo, apa salahku ning ndi luputku. Wong sing rasa piro kaya aku iki, masalah asmara mung kebagian loro. Cuh loro eng Tinggal lunga kok meneh kok ngono kuwi. alasan ra cetha mergo ngepoti tresno anyarmu sing liya. Gusti tulung paringana Oke, ati sing kuat kanggo ngadepi asmara ugal-ugalan. Mas Ilmi tipe ayah mongso udan teko, lawa adem fituringan loro, durung siap nampa kenyataan kowe disanding wong liya. durung nganti garing lorone atiku wis mbok tambahi kenyataan penghadapi sliramu saiki Dilalah. disanding wong liya. Rasane abot. Oh, tahu nekatku mencintaimu, nanging kowe malah milih ngepoti tresno liyane. Ternyata aku dudu siji-sijine. Kau iso yo, Kau tekel yo keeng wong koyo aku, masalah asmara mung kebagian loro. Jeremen kisahmu Mas. jeru. Aku gak cerita eng, kelingan aku ini masalah asmara. Nyesel aku kenal. Komen gak cerita lagi asmara ini galugalan eng, gemblung. Ya wis ngono kuwi lah jenenge urip Mas. Yang penting sabar. Ya Allah, ya sabar. Pengalaman ini kita petik pengalaman. Muga-muga sesuk kedepane ora nemuni wong kok ngono kuwi. Saya apik lah pokoknya. Muga-muga wae. Tipe ayah mongso udan teko, adem fituringan loro, durung siap nampa kenyataan kowe disanding wong liya. Durung nganti garing lorone
kian lorong. Alhamdulillah, terima kasih teman-teman ya. Frankie, sun ya Eng ya.